Dolor kaya ngene kok arep di sawah. Garing sering renek apa-apa nih. Lepas, lepas dalik. Ayo. Lepas dalik. Dikiru dalik. Oh, kayak ngene di sawah. Banyu nerane. Kene iki ya? Wah, salah kok yang ini. Mendal. Jok ini semaput ini kok leren sih. Baju leren. Dolor kaya ngene kok arep di sawah. Garing sering renek apa-apa nih.